lononan gonyo lumampah. Gonyo lumampah penjenengan ibu-ibu Suwartini arsa ngaturaken pisang sanggan minangka tandha tali kasih kedua keluarga dari keluarga Bapak Nuryana ya dan Ibu Suwartini. Telah diterima pisang sanggan tanda tali kasih antara dua keluarga menjadi satu keluarga. Ingkang dipun padu panjenenganipun Mas Gethuk Tugiman Asmara. Kembali pengantin putri Puspura Dijara pasrah pisang sanggan pengantin putri depan nggih nyuwus Purnagati Busana pinanten putri sang dihayu indah Permatasari nggih nyasa lenggahing sasana pamiwahan yen tinandra kadya mencorong tejane Sekar Tejo. Iya monggo. Puspura nggih Adi Busana pinanten sarimbit nggih arsa lenggahing sasana lenggo. Ri sampeyan putri yen cinandra kadya mencorong cahyane. Nyat langringan kalangan aglar pandamuncar Dino nil kegunang surem sorotetan padang Rampayang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon. Ana padang dudu padange rain, ana peteng dudu petenge dalu. Ana cahya dudu cahayane candra. Ndarum yang Kartika paranyata cahayane pinanganten putri. Anak ayu indah Permatasari.
Putri saking pun Bapa Sanyata saha Ibu Suwartini. Dasar manudya sulista ing warna turta karengga ing busana galak ulat raga karana Mesing Udaya patut datan mantra-mantra Tramadya Padha Tinandra Kadya. Bathari kumut aratih dewaning asmara saking Kahyangan Cakra Kembang. Tindara panganten sambit kadheraken bapa sarta ibu. Panjenengan Ibu Suwartini ingkang kadampikan kaliyan Mas Rizky Purwanto. Para sepuh para pundhen nyuwun mangsana tindara pinangan sarimbit. Mawarna-warna busane Tinandra Kadya Kartika silih pernah. Arep demer manem tanono sebaring manis rono datan ubah. Samirana datan lumampah kang kapiyarsa. Amung swareng pradonga hanganyutu ceng kula kang minca witing waringin. Sarta adi gemblak kriya kemasan lan pandhi kang samya nembut karya. Pating calengklang pating calengkling ganti Mandaraga. Teka mimbuing jroning pasamuan. Sinten to kang kinar dados subuh manggone lampah lamnika to Raden Mas Gethuk Asmara. Nggih lumaksana lengkel-lengkelir pindha singa lupa lembean marak kasimpir. Meriak gajah uling. Sak jangkah kandhek sak pecak tumoleh. Dene cita tansah waswati ndaira pinanganten putri. Wis pratemaning sasana pamiwahan palenggan. Tigra pinanganten putri angarares padha. Lenggah kursi gading kaparan kencana angrantu rawuhipun ingkang ngraka. Pinan kakung anak Mas Riki Krisanargi. Putra sang Bapa Nur Yana saha Bu almarhum Ibu Sumiah. Pinanten putri angas padha lenggah wonten kursi gading kaparan kencana. Jroning pasamuan gambar gantenipun pitana kembang abang, kembang putih, kembang kuning. Winuning godhongan juru-juru kus kang samya mulat. Wes lenggah aras padha. Ini sampeyan enten putri dasar ayu warnane branyak pasmone. Angrantu rawuhipun ingkang raka. Pinanganten kakung kang arsa kalajengaken adi upacara panggih.
Sang Suba Manggala Arsa nyambetaken pinanganten kakung Geni Arsa panggih. Jengkar saking Palenggan kuri gading gambar Kencana Pinangan Putri Arsa kalajengaken putra panggih. Sang Suba Manggala nyepetaken pinanganten putri sampun saega ing diri Geni Arsa kalajengaken upacara panggih. Wes wonten madyaning sasa pamiyahan pinanti sarimbit Geni Arsa panggih. Yanding-yanding talaga kati langit membang tepas wulaning pamaneka lintang tulya kusumayana ya sumawur ing Muspurna ngadibusana pinanti sarimbit Geni Arsa temu panggih yen Cinandra Kadya Cantaka ingkang munya ing gegancang. Cantaka kodhok munya muni wonten gancang kodhok ngorek. Sebentar ini. Kodhok ngorek. Kodhok menika Cantaka ngorek muni gegancang. Angalangin suarane. Wes dumugi wayane mangsa kala dumaing kodrat. Ana titahing jalma ingkang sifat jalma wanita ingkang wis nganti alawi madya amastuti ila-ila ijaring para kina tansah ingkang sinandi-sandi sarta anut laksida indahing budaya luhung.
Pinanten Sarimbit lumaksana wonten wadyaning sasana Harinengga. Dajar pengantin putri ayu rupane turun to karengga ing busana. Semanten ugi pengantin kakung branyak pasemone. Saya caketin daerah Pinanten Sarimbit. Tempuhing catur netra andayani daya pangaribawa sigra ambalang gantal. Pinanten Sarimbit menapa werni gantal? Pandang wajahnya satu, ayo. Gantal kang dumadi saka suruh kang lininting benang lawe. Najan beda lumakur pinanging kalamun ginigut padha rasane. Ingkang murdi sajuga wanita sajuga priya manunggal cipta rasa karya. Sayekti dadi jatuh kramanira. Kalenjakan nginjakan 3 wiji dadi. 1 2 3 injek iya. Ayo Mas, injek Mas. Oh, napas dulu, ya. Pecah punangan 3. Sigya daya-daya. Pinangan putri Amiji ampen ingkang nangka tandha bekti dumateng guru laki Kakang Mas. Kula wiji ampan paduka Kakang Mas tandha bekti kula dumateng paduka Kakang Mas. Iya Yai banget pananipun Kakang Siadi tansah setya tuhu marang pun Kakang. Muga-muga anggone awake dilelumban wonten wadyaning bebayan agung. Tansah setya lan tuhu ya Yai. Nuwun inggih Kakang Mas ngestakaken dawuh paduka. Sigra sungkem dhumateng pinangka kaum pengantin putri tandha bekti dhumateng ingkang raka. Pinangka kaum sigra anganantu pinang panten putri. Kang Mas, saya bener-bener bahagia. Iya Yai. Sing padha moto awake dhewe wong pirang-pirang Yai. Nggih Kakang Mas. Ternyata saya tidak salah pilih Yai. Ingkang rai menangka sulit salira saking pun bapa. Sanyata asor nyindur. Pinanganten Sarimbit manjing wonten ing sasana pamiwahan. Yen Cinandra kadya sang nata kang arenggah Cangkrama Tawang Sri Narendra. Monggo Mas. Nyuwun tulung Mas mangke. Tawang Sri Narendra.
Lihat langening kalangnya naglara panda muncar tinon lir gunang surem coretan padang ramayang-ramayang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon ana cahya dudu cahyaning candra darum yang kartiko pranyanta cahyaning pinanten saribit anak ayu indah permatasari sohana mas Rizky Krisna Nardi Krisnanardi dasar pengantin putri ayu rupane turta karengga ing busana galak ulat raga karena bisikut saya patuh tan bombong saya mendorong kamu dikanten asta kalian ingkang garwa pinangantan kakung anak mas Krisanargi bagus warnane banyak pasmone datal mantra-mantra tetap padya padha yen tinundra kadya Bathara Kumajaya Bathara Kumorate diwani asmara saking kayuwangan cakra kembeng kadheraken bapa sarta ibu tindara panganten saribit sarta bagus pagrayu cahyane wonten 100 kawan dosa sekawan Cinta kang kinarya dados bola lampahing tindara panganten saribit lamnika putra saking tlatah Raden Mas Gethuk Tukiman Asmara nggih lumaksana lonan pindha singa lupa tindara Sang Suba manggolin tinundra kadya singa lupa lengkeh-lengkeh sapecak kandhek sak jangkah tumuleh wis prating madyaning sasana Gusti gading gawaring kecana sigra Sang Suba manggala anglenggahaken pinanganten saribit kalajaken wonten adicara bobot timbang utawi pangkon Mas Riki minangka sudih silira panjenengan Rama sigra animbang pinanten saribit dipangku Mas ya. Kiri kanan jangan beneran dulu diongkrong aja kasihan Mas Riki masih kecil ibunya tetanyo musiknya tolong dikurangi volumenya Dek, anakku. Nggak bisa, Pak. Nggak bisa, Pak. Adikmu ini, kamu timbang-timbang berat mana, Dik? Oh ibu, adikku ini berdua ini kakak timbang-timbang sama beratnya tidak ada bedanya ibu.
Amin ya robbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Mas atas iringannya untuk adik kamu. Amin ya rabbal alamin. Bapa tumbang minangka silih saluruping Rama. Pinanten sarimbit berate padha. Namung kaduga ingkang ibu mijil was panyo tumetes wonten ing pipi. Emut rikala Indah Permatasari tasih timur digendong dipopong Yai sakarune dudukkan. Inilah adalah kedua mempelai ditanam oleh Mas Rizky ya dalam saat ini supaya bisa hidup mandireng pribadi, bisa hidup rukun berbahagia. Tentunya monggo Ibu silakan duduk. Wis purna adicara bobot timbang saha tanem. Kalajengaken wonten adicara kacar kucur. Ini pengantin putra memberikan hasil karyanya kepada sang istri. Pengantin putra berdiri, silakan berdiri. Mas berdiri Mas pengantin putra. Kacar kucur kacang awak delik awak kacar kucur wong liya dadi sedulur. Yai, iki hasilipun kakang muga-muga si Adi bisa ngurupti ya Yai. Ini semua hasilnya diberikan sang istri. Pelan-pelan ya. Sudah ditutup, akan dititipkan ke ibu dulu. Ibu Suwartini. Monggo dititipkan ke ibu. Ke ibu ya, dititipkan. Ke ibu ya, ke ibu. Depan ibu pengantin putri, depan ibunya. Ya. Ibu ini mohon titip hasil karya dari Kang Mas Riki, mudah-mudahan bisa saya titipkan dulu ya Bu, sewaktu-waktu kita membutuhkan tentunya nanti akan kami minta kembali. Iya nggih, tak apa ya. Muga-muga anggon mujudan tansah rukun ya nggih. Nun inggih rom Ibu. Wis purna anggennya nitipe Gunakaya dhumateng Ibu. Pinanganten sarimbit lenggah wonten ing gading gambar kencana kalajengaken upacara dahar walimah utawi dahar kembul. Ini dalam ngarungi rumah tangga keduanya semoga tansah asah asih asuh ya. Ringan sama di jinjing, berat sama di pikul ya. Dicicil itu kredit. Dahar walimah ini nanti ya, pandang dulu Mas ya. Tadi ntar masaknya mau masak apa Mas? Biasalah telur dadar aja Mas yang gampangan katanya. Oh iya. Ya. Ya. Pegang ya. Masing-masing bawa sendoknya. Nah, lauknya mana lauknya? Ya nasi doang.
Hah? Telat. Iya. Lagi yang lama 2 jam. Cukup ya. Ya. Ini yang masak siapa, Dik? Saya, Mas. Oh, ternyata Peter Masnya. Ah. Wis purna ngene Dahar Walimah. Kalajengaken upacara ngunjuk tirta wening. Tirta banyu wening suci menapa ingkang katindaken pinanganten sarimbit kagalih kanthi weninging tirta. Jadi kalau mau punya kegayuan harus dipikirkan terlebih dahulu. Jangan sampai nanti kalau orang barat bilang alon-alon watone kelakon. Yuk ya. Kan, ya, diminum kan Mas? Iya. Ayo. Ya, angkat, iya. Munjuk tirta ning tirta banyune suci. Wis para nggene ngunjuk tirta wening. Pinganten sarimbit arsa sungkem utawi pangabekten dumateng Bapa sarta Ibu. Iya, akhirnya yang minum cucuk lampaknya tadi lupa. Selopnya dilepas, duwungnya dilepas ke Bapak Ibu. Pinansari Betarso sungkem dumateng Bapa sarta Ibu. Arep pepeh lir pindho soto metarangan. Pinanten sarimbit gede arep sungkem. Duwungnya ya. Ingkang Bapa angunus duwung pinanganten kakung. Ini melambangkan kepada Pandeman Senopati waktu mendapatkan sungkeman dari Mangir Monoboyo. Sebab tidak boleh membawa senjata. Arep pepeh lir pindho soto metarangan. Pinanten sarimbit gene arsa sungkem Bapa sarta Ibu kanthi nguling sekar dandang gula. Rama Ibu kang luhuring putih ingkang ngukir jiwa lan raga. Ibu aturaken supaya pangabekti kunjuk iya nggih. Sempanulugi Kakang Mas Minanda Sulikaning Kanjeng Rama kula nyuwun tambahi pangestu. Iya Yai. Kang agung pangorbanane sungkem kula mugi konjuk mring ngarsane Rama lan Wibit. Ngen kula jejodohan manggiya rahayu ing donya tekeng delahan
pikantu berkah ingkang maha suci ngen kula jejodohan Ibu nyun tambeng pangestu sungkem kula kunjuk iya ya nggih tak pangestu ya nggih muga-muga anggo jodohan tansah kalih sing sambikala semantun ugi Kakang Mas kula nyun tambeng pangestu iya Yai pun Kakang mung bisa andung anggonmu muga-muga jodohan tansah kalih sing sambikala ya Yai nulipun Kakang sing rukun anggon padha jodohan muga ana unen-unen rukun agawe santosa trah agawe bubrah. Sang Suba Manggala sumuk mula datan mokal beskape dibuka. Sungkem dhumateng Bapa sarta Ibu. Nur Yana ora pepeh-pepeh pindha sata petarangan. Sungkemera pinanti arimbit. Kanthi ungeling sekar asmarandana. Gegarane wong akrami tutu bandha tutu rupa Ibu nyun tambeng pangestu Rama nyun tambeng pangestu Rama iya nggih tak pangestuni amung ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel langkung tan kenoti nambah arato wis ngabiyantara ngasane Bapak Ibu pinanti sarimbit ing pangajab nyundunga pangestu ngen manjing Brahan Agung mugi-mugi tansah kalih sing sambikala mboten manggih halangan satunggal punapa sigra ingkang Bapa amandhingaken ponang curiga risang pinanten kakung Sang Suba Manggala nggih sarsa bedol pager bagus sarta pager ayu sadalan-dalan tansah jejogetan siap gendingnya nah, foto dulu yuk rak lamben ya cowong lanang iki ngono kuwi rak lambi di rumah saku ya siap Mas monggo gendingnya Mas
coro aja tinggal kapribaden ketimuran kaya sing eling Eko, waduh mesra banget ya. Udah janda tua itu udah. Ya ampun. Kok iso kaya ngono piye? Aja ditinggal kapribaden ketimuran kaya sing eling dhewe Eko budaya ampun masih muda itu. Wah. Subo Manggolo cucuk lampah, murah, meriah, bermacam-macam acara yang dilaksanakan. Alah yo, alah yo.
Goyang. Yang diminta tadi hadirin tamu yang berbahagia, upacara bangki dan bedol pengantin, bedol bangkir bagus telah usai. Dalam perjanjian kami dari awal sampai akhir, apabila ada kekurangan kesalahan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan sampai berjumpa nanti bersama campur sari warisan Anda. Untuk itu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada rombongan besan dipersilakan untuk memasuki tempat. Rombongan besan dan juga untuk memasuki tempat dan memberikan doa restu kepada kedua mempelai. Baik, rombongan besan dipersilakan untuk masuk dan pembacaan doa kepada Pak Ustadz Zainuddin. Waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu yang berbahagia serta kedua pengantin yang hari ini merayakan pesta pernikahan, marilah sama-sama
kita bermunajat, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dijadikan keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, kehidupannya penuh berkah, rumah tangga yang senantiasa berpedoman kepada agama, dan mudah-mudahan semuanya diberikan kebahagiaan dunia dan akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Subhanaka la nusi sana'an alaika anta kamasnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idza radita, walakal hamdu ba'da ridha, innahu daiman abada. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa idhalih. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa ahli baitina min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa jihli wa doir. Wa nas'aluka ya Allah an taj'alana min ibadika salihin wa min ibadika sabirin wa min ibadikal muttaqin wa min ibadika najihin wa min ahlil qur'anil azim wa min ahli syafaati rasulillahil karim wa min ahlil jannatin naim. Wa nas'aluka an taj'alana wa auladana wa dzurriyyatina min ahli ta'ati wal istiqamah ala tariqati ahli sunnati wal jamaah wa ahli dzawil ulum an-nafi'ah wal akhlaqal karimah wa darajatal aliyatar rafi'ah min dari dunya ila daril akhirah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imamah. Rabbi habli minas salihin. Rabbi ja'alni muqima sholati wa min dzurriyyati. Rabbana fataqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun hamung tansah kedulu wewayanganmu dukhani mas wong ayu linalitan bisolati rucita hati lelitan mohon ayu tansah kumantil pandeleng
tresnaku piye katresnan aku mongko nimas katresnanku bebasane tanah bisa tinungku sedok wasetiamu anak korbanake simulan rogoku bagi ngaturaken saking sugeng rawuh Bapak Suku Pasar Pematang tasih sorangan para kadang Sri Jawa Timur mantan saking campur sari warisan ada pimpinan pengikut Bapak Keswan sabetino mong alamon droning sepi sahamon amon tansah ketukulo wayanganmu Tuhane mas wong ayu Rinan bisa lali saya kekrem rucit hati Alamon mengkono piye katresnanku piye katresnan aku mongko nimas katresnanku bebasane tanah bisa tinungku jundulan prasetyaku atak korbanake simulan rogoku santai wae. Ngono ya ngono. Oh ya. Ayo.
di ayu sumunar netramu sore kang edi among esemu sing ora wati anatian widodari Allah endah hanyang samke ati semangat satra alakok ning omah bingung jewono saupama wiwit iku atiku apa yang ingat eleng pancen sliramu sing marai besok kapan aku bisonya ande lintang panjerino ngaturaken sugeng rawuh sugeng siang Bapak Ibu para tamu ingkang satu kita hormatan nggih sasampunipun paring donga pangestu sumangga ngaturi kedatangan samawis ugi ngaturaken sugeng lelenggahan sugeng mirsani para kadang seniman surati lumantar saking campur sari warisan adat. Kata emo enak liko iku acan de ayu sumunar netramu anatian widodari adalah enta hanya asam ke ati semar sabrang alakok nek omah bingung jae wono saupama wiwit iku atiku
hatiku, apa yang ingat. Tak eling, eling, pancen sliramu sing marah marahi. Besok kapan aku bisanya mati lintang panjer rino. Ngera putraku jaler lan pawestri aja ndrodok margo aku wis bayaran ning meneng to entek ning aja dipoto kabeh ya pawalingku marang para putra guyub rukun sakabeh copodo tukar padu mrepisane manggya bak suki ngenira seduluran tansah guyub rukun murah sandang klawan pangan manembah mring Gusti Kang Maha Suci teguh kukuh santoso Rizky Purwanto kang nomor 1 Tia Sulistyowati kang kaloro Indah Permatasari telune Kapataran putraku Bunga Indah Pernapta Nami ingkang jangkep kalimot Satrio Ramadhanipun sampun jangkep putra 5 pinayungan mring Gusti Kang Maha Suci kalih sing sambikala ya mung iku pawelinge mami mring praputra jaler lan wanita muga bisa nindakake pitutur praleluhur muga bisa padha nglakoni tumindak kang utama kalis ing bebendu tumrap urip ing bebrayan guyub rukun kemari paloci nawi widodo salamin
donya yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tak goleren Iya iyo ing cakak tulisan warna abang tondo isih prawan Halayuk jenenge gubuk asmara yen kae tak go agung tresno Iya iyo tanpa tanpa kloso kota boting ketaman asmara wayang bengi ngati gagak reno catatan sajroning